Isim utawi asma'il khamsah
Bismillahirrahmanirrahim. Babul i'rab utawi iki iku bab kang nerangake i'rab. Al i'rabu utawi i'rab dua ya i'rab tahiru iku perubahan. Awahiril kalimi piro-piro akhire kalimat. Lihtilafi karana perubahan. Karana perbedaan. Al awamili piro-piro amil ad-dahilati kang mlebu. Alaiha ing atase kalam. Lafdon eng dalam lafat au takdiron utawi kira-kirane waqsamuhu utawi piro-piro bagiane i'rab arba'atun iku papat rafun siji rafa wa nasbun lan i'rab nasab wa hafzun lan i'rab rafa wa jasmun lan i'rab lan i'rab jasm walil asma'i mongko kedue piro-piro isim mindalika saking mengkono-mengkono dalik arrofu utawi i'rab rofa wan nasbu lan i'rab nasab wal hafdu lan i'rab hafad wala jasma lan ora jazm fiha ing dalam isim walil af'ali mongko iku kedue piro-piro fi'il mindalika songko mengkono-mengkono dalik arrof'u utawi i'rab rofa wan nasbu lan i'rab nasab wajasmu lan i'rab jazm wala hafdu fiha lan ora hafad ing dalam of al kedua i'rab rofa fil mawadi'a ing dalam rong panggonan
Fi jam'il mudhakkar salimi ing dalam jama' mudhakkar salim fil ismil hamzati lan ing dalam isim Fasotan kelawan khusus wa amanu dan ono pun utawi nun fatakuni ono opo nun alamatan dan tanda dirotoi ketuwe ikra profa sifi limudori ini dalam fi'al mudori ida tasola nalikone sambung ini kelawan Nanti bisa dimatiin langsung aja ya. Halo. Jadi nanti enggak usah dimatiin, jadi langsung ganti. Oh. Siap-siap. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan, ini lo apa sih?
pembagian ikhrab ikhrab alamat tofu
wajazmu lan jazam halil asma'i wan ibadah kita punya adisim mildalika saking mengkono-mengkono ikhrok apa wala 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 Asma'i di dalam asma'nya. Sosok
alamatan di Rosoni itu tanda Rosoma fil finalil mubal in dalam ilmu dore ia kasola jika sambung bini domiun kasnia kelawan mudore dori opo domir opo domia jadi tanda kedua rofa fil mawadi'a mawadi'a ini in dalam dua tempat fil jamak mudzakkar salim rupanya in dalam jamak mudzakkar salim wa fil asma'il khamsah lan in dalam isim yang lima wahiyalan in dalam al asma'il khamsah abdiku abuka bapakku bapakmu wa akuka saudara kamu wa hamuka paman kamu akuka mulutamu wa'adumani mempunyai harta wa amal alifu dan ono utawi alif kata kuno ono opo alif iku alamatan kualamata lirafi membagi tanda lirafi kedua ikut rofa fitasniyatil asma'i yang dalam isim tasniyat khosatan kelawan khusus wa'amal nu lan ono opo nun iku kata kuno ana apa nun iku alamat lirafi menjadi tanda kedua i'rab rafa fil fi'lil mudhari yang dalam fi'il mudhari idza tasalla jika sambung bihi kelawan fi'il mudhari domir tasniyah apa domir tasniyah au domir jami'i lan domir jama' au domir mu'annas al-mu'annasah lan domir mu'annasah al-mu'annasabi lan domir mu'annas enak. Ya Rabbi,
fil ismil mufrodi min dalam isim mufrod wa jam'i taksiri rupane domatu doma wal wau lan wau wal alifu lan alif wan nunu lan nun fa amma domatu ono pun utawi doma iku fatakunu ono apa doma iku alamatan dari tondo lirofi kedua irof rofa fi arbaati mawadiah ing dalam papat piro-piro panggonan fil ismil mufrodi ing dalam isim mufrod wa jam'i taksiri lan jama' taksir wa jam'i mu'annas salimi lan jama' mu'annas salim wal fi'lil mudori lan fi'lil mudori allati lam yatasil kam ora sambung bil akhirihi kelawan akhire mudori apa syai'un suwiji-wiji wa amal wau lan ono pun piro-piro wau iku fatakunu ono apa wau iku alamatan jadi tanda lirofi kedua iron profa fi mawi aini eng dalam loro piro-piro panggungan fi jamil muda kasarimi eng dalam jama muda kasalim wa fil asma'il khamsati lan isim kang lima wahia utawi asmaul husna iku abuka lafat abuka akuka lan lafat samuka wahaluka lan lafat samuka wahuka lan lafat samuka wahimalit lan duweni harta wa amal alifi lan onoku utawi alif iku fatakunu ono opo alif iku alamatan dari tanda lirofi kedua lirofa
ati tasniati asmai ing dalam isim tasniah khosatan lawan khusus wa amman nunu lan ono pun utawi nun iku fatakunu ono opo nun iku alamatan dadi lan ono pun utawi nun iku alamatan dadi tanda dirofi kedua rofa fi'il mudhari'i ing dalam fi'il mudhari'i izat tasola jika sambung apa domirun tasniyatin domir tasniyat au domiru jam'i lan domir jama' au domirun mu'anasi mukhotobati lan domir mu'anas mukhotobati. Saya membuat nama kalian Gak usah dimakin. Bismillahirrahmanirrahim. Habis kalian Bismillahirrahmanirrahim. Babul ma'rifati halal ma'rifati robi utawi iki iku bab mengetahui tandane i'rab. Iroqi arbaun alamatan alamatin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma'rifati alamatil i'rabi utawi iki iku bab mengetahui tandane i'rab. Iroqi lan iku kepunyaan rofa arba'u alamatin utawi papat beberapa tanda ad-domatu kelawan doma wal-wa'u lan wa'u wal-alifu lan alif wan-nun lan nun fa'amma lan adapun fa'amma domatu lan adapun utawi doma iku fatakunu ono apa doma alamatan lirofi iku jadi tanda kepunyaan roha fi arba'ati mawadi'ah ing dalam papat beberapa tempat fil ismil mufrad ing dalam isim mufrad wa jam'i taksiri lan jama' taksir wa jami'il mu'annas salim lan jama' mu'annas salim wal fi'li mudhari lan fi'il mudhari alladzi lam yattasil kang tidak sambung bi akhirihi kelawan akhir fi'il mudhari syai'un suwi-suwi-suwi-suwi-ne wa amal wawu lan anapun wawu iku fatakunu ana apa wawu alamatan lirrofi iku jadi tanda kepunyaan rafa fi mawadi'aini ing dalem di tempat fi jam'il mudzakkar salim ing dalem jama' mudzakkar salim wa fil asma'il khamsah lan ing dalam isim kang lima wahia asma'il khamsah iku abuka bapak kamu wa ahuka saudara kamu wa hamuka paman kamu wa fuka mulut kamu wa zumalin mempunyai harta wa ammal alifu lan anapun utawi alif iku fatakunu ana apa alif alamatan lirrofi iku menjadi tanda kedua rofa fi tasmiyatil asma'i ing dalam isim tasmiyah khosatan kelawan khusus wa ammanun bener wa ammanun lan anapun utawi nun fatakunu ana apa nun alamatan lirrafi iku menjadi tanda rafa fil fi'li mudhari
ing dalam fi'il mudhari' iza tasalla ya jika sambung bihi kelawan bihi domir tasniyah kelawan domir tasniyah au domir jam'i lan domir jamak wa au domirul muannasil muhatabah lan domir muannasatil muhatabah. Sudah. Siapa lagi? Ini belum. Ayo kamu. Cepetan. Sudah habis minggu depan aja ya. Sudah. Sudah. Minggu depan aja ya. Waktunya udah habis. Waktunya udah sampai.